المرسلين صلوات الله وسلامه على رسوله وعلى حضرة المجتهدين والمقلدين في الدين كان مشاري الأطهار ورسولنا على شد الأنقاض الجيلاني الذي على شيخه محمد وسلم وإلى حضرة جميع مشايخنا مسيح سلام مسيح ربيع وإلى حضرة جميع محمدنا وجدنا جل أماتنا خالنا وخردنا ونوصل على حضرة سيد محمد على المكي وجميع بيننا وسلم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. A'immatul qiraati. A'immatul qiraati ai hadza utawi iki ku a'immatul qiraati nerangake pira-pira imam qiraah. A'immatul qiraati nerangake pira-pira imam qiraah. Tsumma tajarrada nuli dadi mligi. Tsumma tajarrada nuli dadi mligi sapa kaum mengerucut. Sapa kaum wa'tanau lan padha nemen-nemeni sapa kaum. Wa'tanau lan padha nemen-nemeni sapa kaum bidabtil qiraati kelawan melanggeri wacan. Bidabtil qiraati kelawan melanggeri wacan oleh nemen-nemeni oleh memperhatiine atam ma'inayatin kelawan sempurnane merhatiake. Atam ma'inayatin kelawan sempurnane merhatiake. Hatta soru sehingga dadi sapa kaum. Hatta soru sehingga dadi sapa kaum. Dadi iku a'immatan dadi pemimpin, dadi imam. Iku a'immatan dadi imam. Yuktada kang den anut sapa bihim a'immah. Yuktada kang den anut sapa bihim a'immah utawa kaum. Wa yurhalu lan den tuju sapa ilaihim maring kaum utawa a'immah. Wa yurhalu lan den tuju apa ilaihim maring kaum utawa a'immah. Fil Madinati ing dalam kota Madinah wal Kufati lan kota Kufah wal Basrati lan kota Basrah wasyami lan kota Syam. Washtahara lan dadi masyhur. Washtahara lan dadi terkenal, dadi kuncara. Washtahara lan dadi terkenal min haula'i saking mengkono-mengkono kaum utawa a'immah. Min haula'i saking mengkono-mengkono kaum utawa a'immah fil afaqi ing dalam pejajahan sapa al-a'immatu pira-pira imam. Sapa al-a'immatu pira-pira imam asab'atu kang pitu. Al-awwalu ta kang pertama iku Nafi' Imam Nafi' wa huwa utawi Nafi' iku Ibnu Abdurrahman Ibnu Abi Nu'aim. Waqat akhadha lan teman-teman ngalap sapa Nafi'. An sab'ina saking 70 minat tabi'ina kang saking golongane tabi'in.
minat tabiina kang saking golongane tabiin. Minhum iku setengah saking tabiin Abu Ja'far utawi Abu Ja'far. Wathani utawi kang kaping pindho iku Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir. Wa huwa utawi Ibnu Katsir iku Abdullah ibn Katsir ibnil Muttalib al-Quraisy. Wa qadal ngalap sapa Ibnu Katsir an Abdillah saking Abdillah bin Sa'ib As-Sahabi. Saking Abdillah bin Sa'ib As-Sahabi. Ini Ibnu Katsir, ini bukan yang ngarang kitab tafsir Ibnu Katsir, ya, beda. Ibnu Katsir di sini itu Ibnu Katsir yang tabiin. Wasalisu taika nomor 3 iku Abu Amr. Wa huwa utawi Abu Amr iku Abu Amrin Al-Basri kang bangsa Basrah, Al-Mazani kang bangsa Mazani. Wa qadalan ngalap sapa Abu Amr andit tabi'ina saking tabi'in. Warabi utai kang nomor 4 iku Ibnu Amir. Wa huwa utai Ibnu Amir iku Abdullah bin Amir Al-Yahsubi. Wa qadalan ngalap sapa Ibnu Amir an Abi Darda saking Abi Darda. Wa ashabi Utsman lan pira-pira murite Utsman. Wa ashabi Utsman lan pira-pira murite sahabat Utsman. Wa Asim wal khamisu ta'ikan nomor 5 iku Asimun, Imam Asim. Wa huwa ta'i Asim iku Ibnu Bahdalah Ibnu Abin Najwadi mungkin Al-Asadi. Wa khadalan ngalap sapa Asim anit tabi'ina saking tabi'in. Wasadisu tawi kang nomor 6 iku Hamzatu, Imam Hamzah. Wa huwa ta Hamzah iku Hamzatu ibnul Habib Az-Zayyat. Wa khadalan ngalap sapa Hamzah an Asim saking Asim wal A'mash lan A'mash Wasubai'i lan Imam As-Subai'i wal Mansur Al-Mu'tamar wa ghairuhum lan liyane Asim, A'mash, Subai'i lan Mansur. Wasabi'u tawi kang nomor 7 iku Al-Kisai, Imam Kisai. Ini yang ahli nahwu itu ya, Imam Kisai. Wahwa utawi Kisai iku Ali bin Jamrah ibn Abdillah Al-Asadi. Wa khadalan ala sapa Kisai an Hamzah saking Hamzah wa Abi Bakar bin Iyash lan Abi Bakar bin Iyash. Tsumman tasyara nuli dadi gumelar, menyebar ya. Tsumman tasyara nuli dadi menyebar, gumelar. Sapa al-qurra'u pira-pira pakar qiraah. Sapa al-qurra'u pira-pira pakar qiraah. Fil aqtari ing dalem pira-pira pejajahan. Fil aqtari ing dalem pira-pira pejajahan. Wa tafarraqu lan padha dadi pecah sapa qurra, menyebar ya padha wae. Wa tafarraqu lan dadi padha pecah sapa qurra umaman ing pira-pira umat ba'da umamin ing dalem sawise pira-pira umat. Ba'da umamin ing dalem sawise pira-pira umat. Washtahara lan dadi masyhur min ruwati kulli tariqin saking min ruwati kulli tariqin saking pira-pira rawine saben-saben dalan maksudnya ya sanad ya.
min ruwati kulli tariqin saking pira-pira rawine saben-saben dalan itu maksudnya sanad ya. Min turuqis sab'ati saking dalan 7. Sanad 7 tadi. Sapa rawiyani wong loro kang riwayatake. Sapa rawiyani wong loro kang riwayatake. Dari masing-masing 7 tadi itu masing-masing mempunyai 2 rawi. Dari imam tadi mempunyai masing-masing 2 rawi. Fa'an Nafi nuli saking Nafi. Fa'an Nafi'in mongko iku saking Nafi, Imam Nafi, qaulun utawi Imam Qaulun Imam Qaulun ini bukan bahasa Arab ya. Qaulun itu bahasa Persia kalau tidak salah. Maknanya itu jayyidun, baik. Jadi bukan qauluna ngucap sapa ngakeh ya, bahkan qaulu. Ini bahasa Persia, julukan. Wa Warash lan Imam Warash anhu saking Nafi. Wa an Ibnu Katsir lan saking Ibnu Katsir. Kumbulun utawi Imam Kumbulun. Wal Bazzi lan Imam Al Bazzi an ashabihi saking pira-pira murite Ibnu Katsir. An ashabi saking pira-pira murid Ibnu Katsir anhu saking Ibnu Katsir. Wa an Abi Amr lan saking Abi Amr lan iku saking Abi Amr Ad-Duri utawi Imam Ad-Duri. Was-Susi lan Imam Susi wal Yazidi lan anil Yazidi saking Yazidi anhu saking Abi Amr. Wa an Asim lan iku saking Ibnu Amir ya. Wa an Ibnu Amir lan iku saking Ibnu Amir Hisham utawi Imam Hisham wa Ibnu Zakwan lan Imam Ibnu Zakwan an ashabihi saking pira-pira murite Ibnu Amir anhu saking Ibnu Amir. Wa an Asimin lan saking Imam Asim. Wa an Asimin lan iku saking Imam Asim Abu Bakrin Ibnu Iyash utawi Abi Bakar bin Iyash. Wa Hafsun lan Imam Hafiz. Ini yang kita baca ya. Hafiz dari Asim. Anhu saking Asim. Wa Hamzah lan iku saking Imam Hamzah. Khalafun utawi Imam Khalaf wa Khalladun lan Imam Khalad. An Salimin saking Salim anhu saking Hamzah. Wa an Kisai lan iku saking Imam Kisai. Ad-Duri utawi Imam Ad-Duri. Wa Abul Haris lan Abul Haris. Selanjutnya setelah kemarin dijelaskan bahwa rawi-rawi dari para sahabat yang mengajarkan Quran itu ada yang terkenal itu ada 7. Kemudian secara berangsur-angsur cara baca Al-Quran itu mengerucut pada 7 bacaan yang masyhur atau yang kita kenal sebagai qiraah sab'ah. Meskipun sebenarnya qiraah itu banyak ya, bahkan sampai puluhan. Jadi satu bacaan itu bisa dibaca sampai puluhan. Contoh seperti lafadz ufin. Lafadz ufin itu dalam qiraah itu bisa sampai dibaca 33 ragam bacaan. Lafadz ufin itu bisa dibaca sampai 33 ragam bacaan. Cuma dari semua bacaan itu mengerucut menjadi 7 bacaan yang terkenal, yaitu Imam Nafi, Imam Ibnu Katsir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamzah dan Kisai. Yang mana masing-masing dari 7 imam tadi itu mempunyai 2 rawi yang sudah dibaca tadi ya. Namun
dalam prakteknya di dunia Islam yang berlaku dibaca di masyarakat itu hanya 4 bacaan saja. Jadi meskipun ada 7 bacaan itu ya, tapi yang dibaca di masyarakat itu hanya 4 saja. Selainnya itu hanya tertulis dalam kitab dan dikuasai hanya oleh segelintir orang, hanya beberapa pakar yang menguasai, tidak sampai memasyarakat. Kalau kita itu bacaannya bacaan dari Imam Asim yang diriwayatkan oleh Imam Hafiz kalau kita, dan kebanyakan masyarakat muslim di dunia ini kebanyakan pakai qiraah ini. Jadi qiraah Imam Asim yang diriwayatkan dari Imam Hafiz, kebanyakan ini. Lalu yang masyhur lagi itu yang pertama, yang kedua Imam Qalun. Kalau Imam Qalun ini bacaannya itu masyhur di Syria dan di Libya, Qalun. Kalau Warosh itu terkenal di Maroko dan Tunisia. Bahkan nanti mushafnya itu beda. Maka nanti kalau kalian punya teman atau menemukan mushaf yang beda, itu jangan buru-buru menyalahkan ya, karena mushafnya itu nanti beda. Tanda-tanda bacanya itu nanti beda. Itu kalau Warosh itu di Maroko, Tunisia. Kalau kalian mengikuti Instagramnya PCINU Maroko, itu biasanya kadang ada murotalan qiraah Warosh, itu kadang ada. Jadi cara bacanya itu bagaimana dipraktekkan. Terus itu 1, 2, 3 di Hafiz dari Asim, terus Qalun, Warosh, terus yang terakhir itu bacaan dari Imam Ad-Duri. Kalau Imam Ad-Duri itu masyhur di daerah Sudan. Ad-Duri itu masyhur di daerah Sudan. Nah, selainnya bacaan yang lain itu hanya dikuasai oleh segelintir orang, atau yang ada hanya di kitab-kitab saja. Di Indonesia pakar qiraah itu nggak banyak. Bahkan kalau di pondok-pondok pesantren yang tahasus hafalan Quran itu nggak banyak yang menyediakan qiraah sab'ah, apalagi qiraah asyrah ya. Tokoh kalau di Indonesia yang masyhur, yang menjadi tokoh di bidang ini itu Kiai Haji Ahsin Sakhok Muhammad. Tokoh di Indonesia yang pakar di bidang qiraah itu Kiai Haji Ahsin Sakhok Muhammad, orang Cirebon ya. Beliau belajar di Mekah sampai S3 ya. 12 tahun di Mekah, lulus sampai S3. Dan di Indonesia menjadi rujukan, karena nggak banyak yang bisa menguasai seperti itu. Beliau sekarang menjadi dosen di ada di IIKI dan ada di UIN Jakarta ya. Itu Kiai Ahsin Sakhok Muhammad. Kalau kalian dengar ceramahnya, wah, kalau bahas Al-Quran itu luar biasa ya. Karena beliau sangat mendalami ilmu ini. Pun itu tentang qiraah sab'ah. Jam'ul qiraat 'ala riwayat. Ai hadza utawi iki iku jam'ul qiraati ngumpulake pira-pira wacan 'ala riwayati ngatasé pira-pira riwayat. 'Ala riwayati ngatasé pira-pira riwayat. Tsumma lammat tasa'a nuling dalam semangsane dadi meluas. Apa bahasa Jawa nih? Dadi ombo ya. Tsumma lammat tasa'a nuling dalam semangsane dadi ombo. Apa al-kharqu? Al-kharqu makna asalnya itu bolong, suwek. Tapi juga bisa dimaknai al-jahlu. Bolong, wong bolong bisa dimaknai bodoh, karena bodoh itu kosong ya. Apa al-kharqu kebodohan? Apa al-kharqu kebodohan? Wakada lan parak apa al-batilu perkara kang batil iku yaltabisu. Dadi serupa apa al-batil bil haqqi kelawan perkara kang hak. Bil haqqi kelawan perkara kang hak. Sak mongso-mongso ngono ya koma.
jawabe lama, koma mongko jumenengi. Koma mongko jumenengi. Bersikap ya, tapi dengan baik. Nah, koma mongko jumenengi sapa jahabizatul ummati, pira-pira wong alime umat. Sapa jahabizatul ummati, pira-pira wong alime umat, ya ulamae umat ya. Wa balagu lan padha bangetake sapa jahabizatul umat. Wa balagu lan padha bangetake sapa jahabizatul umat fil istihadi ing dalam istihad, ing dalam nemen-nemen ning mana asalnya rekoso. Istihad menjadi dadi rekoso, berarti tenanan. Wa jama'u lan padha ngumpulake sapa jahabizatul umat al hurufa ing pira-pira huruf wal qiraati lan pira-pira qiraah. Wa azau lan padha mbangsake sapa jahabizatul ummah al wujuha ing pira-pira wajah war riwayati lan pira-pira riwayat. Wa mayazu lan padha mbedakake sapa jahabizatul ummah as-sahiha ing bacaan kang sahih wal masyhura lan bacaan kang masyhur wasyadza lan bacaan kang syadz. Oleh mbedakake mau biusulin kelawan pira-pira dasar. Biusulin kelawan pira-pira dasar. As-solu kang padha ndasari sapa jahabizatul umat ha ing usul. Wa arkanin lan pira-pira pokok, warkane lan pira-pira pokok, fasolu kang padha mrinci utawa kang padha njelasake sapa jahabizatul umat ha ing arkan. Fa awaluman mongko utawi kawitane wong sunnafa kang ngarang sapa man fil qiraati ing dalam kitab qiraat iku Abu Ubaid Qasim bin Salam. Summa Ahmad ibni Jabir al-Kufi. Nuli Imam Ahmad Jabir al-Kufi. Summa Ismail bin Ishaq al-Maliki sahibi Qalun kang dadi muriti Imam Qalun. Summa Abu Ja'far ibnu Jarir at-Tabari. Nuli Abu Ja'far ibnu Jarir at-Tabari yang punya kitab tafsir at-Tabari ya. Summa Abu Bakrin Muhammad bin Ahmad bin Amr ad-Dajuni. Summa Abu Bakar bin Mujahid. Summa qoma nuli jumenengi sapa anasu menungso fi asrihi ing dalem mongsone Abu Bakar bin Mujahid wa ba'dahu lan ing dalam sawise Abu Bakar bin Mujahid jumenengi bitaklifi kelawan ngarang fi anwa'iha kelawan pira-pira maceme qiraat. Fi anwa'iha ing dalam pira-pira maceme qiraat. Jami'an hale kang ngumpulake. Hale kang jami'an. Wa mufridan tur hale kang misahake. Wa mufridan tur hale kang misahake, mengumpulkan dan menyendirikan. Wa mujizan lan kang ringkes. Wa mujizanan kang ringkes. Wa mushiban, sahabat itu maknane ora-ora kang luas. Mushiban tur hale kang merinci. Luas berarti dirinci. Wa mushiban tur hale kang rinci atau panjang lebar. Wa imatul qiraati utawi pira-pira imam qiraat iku latusa ora kena den itung. Waqat sunnafa lan teman-teman ngarang
tabaqatihim ing biografine a'immatul qiraat, tabaqatihim ing biografine a'immatul qiraat sapa Hafidhul Islam Abu Abdillah Az-Zahabi. Abu Abdillah Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi, tabaqatul qurra ya. Summa Hafidhul Qiraati, nuli keri-keri Hafidhul Qiraat Abu Khair Ibnu Jazari. Kemudian setelah terbagi menjadi 7 bacaan tadi, kemudian para imam ini, para ulama ini kemudian menyusun kitab-kitab yang menjelaskan mengenai qiraat, aturan-aturannya. Jadi qiraat itu kalau dalam fikih itu sama seperti madhab ya. Sama seperti madhab cara baca. Maka perlu ada aturan-aturannya. Panjang pendeknya, tebal tipisnya, wakof tidaknya, itu kan ada aturannya. Anwaul qiraat bihasabi tsubut. Ai hadza utawi iki ku anwaul qiraati, macam-macame qiraat. Bihasabi tsubuti kelawan milang-milang tetepe. Bihasabi tsubuti kelawan milang-milang tetepe. I'lam ngawurahana sapa sira. I'lam ngawurahana sapa sira annal qiraati ing satemene pira-pira qiraat. Annal qiraati ing satemene pira-pira qiraat iku anwaun ana pira-pira macem. Iku anwaun ana pira-pira macem. Al awwalu ta kang pertama iku al mutawatiru. Qiraat kang mutawatir. Qiraat mutawatir. Wa huwa utai mutawatir iku ma qiraah, Nakola kang riwayatake hu ing ma. Nakola kang riwayatake hu ing ma sapa jam'un. Sapa jam'un sebagiane sapa jam'un golongane wong. Sapa jam'un golongane wong la yumkinu kang ora mungkin apa tawatuhum sepakate jam'un alal kizbi ing atase goro. Ngriwayatake an mislihim saking padane jam'un sing la yumkinu tawatuhum alal kizbi. An mislihim saking padane jam'un la yumkinu tawatuhum alal kizbi. Ngriwayatake ila muntahahu tumengko katoke ma. Ila muntahahu tumengko katoke to puncake. Engko katok. Ila muntahahu tumengko puncake ma sampai Kanjeng Nabi. Wa ghalibul qiraati utawi umume qiraat. Wa ghalibul qiraati utawi umume qiraat iku kadzalika. Iku kadzalika kaya mengkono-mengkono mana qalahu jam'un ila akhirih. Iku kadzalika kaya mengkono-mengkono mana qalahu jam'un ila akhirih. Wasani utawi kang kaping pindho iku al masyhuru qiraah kang masyhur. Wa huwa utawi qiraah masyhur iku ma qiraah utawa wacan sahha kang sahih apa sanaduhu sanade. Apa sanaduhu sanade ma walam yablugh lan ora tumeka. Walam yablugh hale ora tumeka. Apa ma darajat tawaturi kelawan kaya derajate tawatur. Wa wafaqala nyocoki apa ma al qawaida ing pira-pira kaidah al arabiyata
kang bangsa Arab walau biwajhin senajan iku kelawan sak wajah. Walau biwajhin senajan iku kelawan sak wajah. Wa wafaqa lan nyocokke apa ma ahadal maswahifi ing salah sijine pira-pira mushaf al-Utsmaniyati kang bangsa Utsman yang dikumpulkan pada masa sahabat Utsman. Walau ihtimalan walau kana tawafuquhu ihtimalan. Walau ihtimalan senajan anane cocok iku ihtimalan member. Membuang kana dan isimnya. Wa yahdhifunaha wa yabkunal khabar wa bada'in walau katsiran dashtahar. Washtahara lan dadi kuncara, dadi terkenal apa ma indal qura ing dalem mungguhe ulama qiraah. Indal qura ing dalem mungguhe ulama qiraah. Falam ya'uddu mongko ora milang-milang sapa qura hu ing ma ora milang-milang minal ghalati saking keluputan. Wala minasyudzuzi lan ora saking bacaan kang syadz. Wa yukra'u lan kena den waca apa bihima alama ing atase pendapat dzakara kang nuturake hu ing mas sapa Ibnul Jazari. Mithaluhu tawi contone al-masyhur iku ma bacaan ikhtalafat kang sulaya apa turuku pira-pira dalan mesti periwayatan ngono ya. Apa turuku pira-pira dalan periwayatan finaklihi ing dalam riwayatake ma anisab'ati saking imam 7 anisab'ati saking imam 7 farawahu nuling riwayatake hu ing ma sapa ba'dur ruwati sebagiane rawi anhum saking sab'ah duna ba'din dudu kang liya. Wa amsilatu dzalika utawi contone mengkono-mengkono masyhur iku katsiratun akeh. Wa min asyhari ma lan iku setengah saking luwih terkenale kitab Sunifa kang den karang apa ma fidzalika ing dalem nerangake qiraah masyhur iku at-taisiru kitab at-taisir lidani keduhe Imam Ad-Dani wa qasidah asy-Syatibi lan qasidah asy-Syatibiyah wa au'iyatin nasri fi qiraatil ashr lan kitab au'iyatin nasri fi qiraatil ashr wa taqribin nasr lan kitab taqribun nasr kilahuma utawi karone au'iyatun nasr lan taqribun nasr iku Ibnul Jazari kedua Imam Ibnul Jazari. Selanjutnya qiraat. Kalau tadi dijelaskan mengenai imamnya yang masyhur itu ada 7 meskipun sebagian ada yang menambahi sampai 10, sebagian lagi menambahi sampai ada 14. Jadi qiraah itu sebenarnya enggak cuma 7 ya, ada puluhan bahkan. Cuma yang masih sering dikaji itu 7 itu, ada yang menambahi 10 qiraah asyrah, ada yang menambahi sampai 14. Qiraah 14 itu ada yang mempelajari sampai segitu. Biasanya yang dikaji sampai itu. Selanjutnya di sini membahas mengenai kategorisasi qiraat ditinjau dari thubutnya, ditinjau dari kekuatan hujjahnya gitu ya. Itu nanti terbagi sampai ada 5 itu ya. Ada mutawatir, qiraah mutawatir, qiraah masyhur, qiraah ahad, qiraah syadz sama maudhu'. Bahkan ada yang menambahi ada mudraj. Qiraah mutawatir. Yang pertama adalah qiraah mutawatir. Qiraah mutawatir itu adalah qiraah yang diriwayatkan oleh sekelompok orang yang
yang tidak mungkin mereka itu sepakat dalam berbohong. Adapun berapa itu nanti di usul fikih itu khilafnya banyak ya. Khilafnya banyak. Yang tidak sepakat bohong itu berapa orang? Jadi yang diriwayatkan oleh orang yang tidak mungkin sepakat untuk bohong, terus atasnya juga demikian sampai Kanjeng Nabi. Nah, kiroah yang ada yang 7 itu kategorinya yang seperti ini, kiroah yang mutawatir, yang kuat dari sisi sanadnya itu kuat. Untuk yang kedua itu adalah kiroah masyhur. Kiroah masyhur itu ciri-cirinya atau definisinya kiroah yang sah sanadnya meskipun tidak sampai batas mutawatir, masih di bawahnya, terus sesuai dengan kaidah Arab, terus sesuai dengan Rasem Utsmani ya, sesuai dengan Rasem Utsmani. Jadi syaratnya itu ada 3. Jadi sanadnya sahih, terus sesuai dengan kaidah Arab, meskipun tidak sampai harus kadar fasih. Jadi meskipun tidak sampai kadar fasih nggak apa-apa, yang penting tidak sampai jelek ya. Jadi dalam Al-Quran itu nanti terkadang dalam bahasanya itu nanti tidak sesuai dengan kaidah umum bahasa Arab. Contohnya itu seperti Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Di situ ada rahmah. Rahmah itu kan mestinya muannas, tapi khobarnya pakai qarib mudzakkar. Itu enggak sesuai ya. Tapi tidak apa-apa, karena yang dalam ilmu nahwu itu yang menjadi rujukan itu adalah Al-Qur'an. Jadi enggak boleh nahwu itu menyalahkan Al-Qur'an, enggak boleh. Wong salah satu sumber nahwu itu adalah Al-Qur'an ya. Jadi enggak boleh. Makanya yang penting di situ dalam qiraah itu tidak sampai jelek banget. Tidak sampai jelek banget dalam kefasihan, meskipun tidak sampai fasih banget. Karena kalau yang fasih kan inna rahmatallahi qoribatun minal muhsinin. Terus sesuai dengan salah satu mushaf Utsmani. Contohnya itu walaupun ihtimalan seperti Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin itu ada qiraah yang baca kemarin disinggung, ada Maliki Yaumiddin panjang, ada yang Maliki Yaumiddin. Nah di situ kalau di Rasem Utsmani itu tidak ada tulisan alifnya. Kalau kalian cek di Rasem Utsmani itu Maliki Yaumiddin nggak ada tulisan alifnya. Alifnya itu cuma tambahan jeleret. Itu namanya ihtimalan. Jadi penambahannya itu ihtimalan. Karena kalau di Rasem Utsmani kan beda ya. Jadi Rasem Utsmani penulisan itu kan nanti ada 2 kategori, ada Rasem Utsmani, ada yang Rasem Qiyasi. Kalau Rasem Qiyasi itu seperti dalam Qawaidul Imla itu. Tapi kalau Rasem Utsmani ini beda. Dalam aturan-aturannya itu nanti beda. Nah, yang dikatakan masyhur ini yang penting sesuai dengan ini. Tiga kategorisasi tadi. Sanadnya sahih, terus sesuai dengan kaidah Arab meskipun walau biwajhin, yang penting tidak sampai jelek banget, terus sesuai dengan mushaf Utsmani. Mushaf Utsmani itu ada 7 ya. Ada 7. Wasalisu. Asalisu itu masyhur. Selanjutnya asalisu ta kang nomor 3. Asalisu ta kang nomor 3 iku al hadu qiraah ahad. Wa huwa tawi qiraah ahad. Wa huwa tawi qiraah ahad iku ma qiraah. Iku ma qiraah sahha kang sah apa sanaduhu sanatema. Apa sanaduhu sanatema wa khalafalan nulayani. Apa ma ahadal masahifi ing salah sijine mushaf al-Utsmaniyati kang bangsa Utsman. Awil arabiyata utawa nulayani ing kaidah bahasa Arab. Awil arabiyata utawa nulayani ing kaidah bahasa Arab. Aulam yastahir utawa ora dadi terkenal apa ma al istihara kelawan terkenal al madzkura kang den sebut. Wala yuqra'u lan ora den waca apa bihima. Wala yuqra'u lan ora den waca apa bihima.
Waqat aqada lan teman-teman maknane bundeli. Cuma ini maksudnya itu membuat ya. Waqat aqada lan teman-teman gawe. Sapa Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi fi jami' dalam kitab Jami' At-Tirmidzi, Sunan At-Tirmidzi, wa Nasailan wal Hakimilan Imam Hakim fil Mustadrakihi dalam kitab Mustadrak Imam Hakim. Lidzalika keduhe mengkono-mengkono ahad baban ing bab. Akhraja kang nakhrij meneliti ya, takhrij itu penelitian. Akhraja kang nakhrij sapa Tirmidzi lan Hakim fihi ing dalem bab syai'an ing suwiji-wiji kathiran kang akeh. Syai'an ing suwiji-wiji kathiran kang akeh sahihal isnadi kang sahih sanate. Sahihal isnadi kang sahih sanate. Min dzalika iku setengah saking mengkono-mengkono syai'an kathiran. Min dzalika iku setengah saking mengkono-mengkono syai'an kathiran ma utawi riwayat akhraja kang nakhrij hu ing mas sapa Hakim Imam Hakim min tariqi Asim al Jahadari saking dalane Asim al Jahadari an Abi Bakrah saking Abi Bakrah ana Nabi yang satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qira'a maos sapa Kanjeng Nabi muttaqiina ala rafarifa khudurin aba kiriya hisanin ing lafat muttaqiina ila akhiri. Kalau kita kan muttaqiina ala rafrafin khuduri wa abqariyin hisan ya. Kalau ini beda. Muttaqiina hale pira-pira wong kang sandaran. Muttaqiina hale pira-pira wong kang sandaran ala rafarifa khudurin ing atase pira-pira bantal kang ijo. Ala rafarifa khudurin ing atase pira-pira bantal kang ijo wa abakiri ya. Oh ya. Wa abakiriya lan pira-pira permadani hisanin kang indah. Ini contoh dari qiraah sing ahad. Kalau kita kan muttaqiina ala rafrafin khudri wa abqariyin hisan ya, surat Ar-Rahman ya. Wa akhraja lan akhrij sapa Hakim min hadis Abi Hurairah saking hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qira'a maos membaca sapa Kanjeng Nabi fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun kalau kita pendek ya min qurrati a'yun ya. Ini qurrati a'yun. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu mongko ora ngerti apa nafsun awaan. Fala ta'lamu mongko ora ngerti sapa nafsun awaan maing perkara ukhfiya kang den samarake apa ma lahum kedue alladzina idza dzukiru min qurrati a'yunin saking pira-pira perkara kang menyedapkan mata, nyenengake mata ya. Nah, terusannya jazaa'an bima kanu ya'malun. Itu menjelaskan mengenai orang yang disebut ayatnya Allah. Wa akhraja lan akhrij sapa Hakim Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qira'a maos sapa Kanjeng Nabi laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Kalau kita laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'at yaktine teman-teman teko kum ing sira kabeh sapa rasulun utusan
min anfasikum. Entah ini kalau maknanya anfas itu sebenarnya nafas ya. Nggak tahu kalau maknanya ini, kosongnya aja min anfasikum. Karena mungkin maksudnya beda. Wa akhraja lan akhrij sapa Hakim ana Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha. Annahu ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qira'a maos sapa Rasul faruhu warihan yakni negesi sapa musannaf bidomir ra'i kelawan kuwaca domar ra'i. Kalau kita faruhu warihan dibaca fathah. Wasyadzu warrabi'u tawi kang nomor 4 iku asyadzu qira'ah syadz wa huwa utawi qira'ah syadz iku ma perkara lam yasiha kang ora sah apa sanaduhu sanatema wa fihi lan iku ing dalem masalah isyad wa fihi lan iku ing dalem masalah isyad kutubun utawi pira-pira kitab mu'alafatun kang den karang mindalika iku setengah saking mengkono-mengkono syad qiraatu malaka yaumaddin utawi bacaan malaka yaumaddin bisighatil madhi kelawan diwaca bisighatil madhi kelawan sighat madhi bukan berupa isim ya kalau kita maliki yaumiddin wa nasbi yauma lan diwaca nasabe yaum wa iyyaka yu'badu lan iyyaka yu'badu bibinaihi kelawan den mabni akene yu'badu lil maf'uli maring mabni maf'ul. Al khamisu ta kang nomor 5 iku al maudhu qiraah maudhu ka qiraatil Khazai kaya qiraah Khazai. Summa hunaka nuli ing dalem mengkono-mengkono panggonan naun utawi macem sadisun kang nomor 6 yusbihu kang nyerupani apa nau sadis al mudraja ing mudraj salah satu bentuk hadis ya. Min anwa'il hadisi kang saking pira-pira bentuk hadis wa huwa utawi mudraj iku ma perkara zida kang den tambahi apa ma fil qiraati ing dalam pira-pira bacaan ala wajhi tafsiri ngatasé dalan nafsiri ka qiraati Sa'ad bin Abi Waqqas walahu akhun au ukhtun min ummin. Nah, tambahan min ummin itu namanya mudraj. Akhraja nakhrij ha ing qiraah sapa Sa'id bin Mansur wa qiraatu Ibnu Abbas lan bacaane Ibnu Abbas laisa alaikum junahun an tabdaghu fadlan mir rabbikum. Nah, ini tambahan fi mawasimil haji. Laisa ora ana iku alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa an tabdaghu ing yen toh murih utawa ngalap sapa sira kabeh fadlan ing rizki min rabbikum saking pangeran sira kabeh fi mawasimil haji dalam pira-pira musim haji. Nah ini tambahan fi mawasimil haji ini namanya mudraj, tambahan tafsir tapi dikira bacaan Al-Qur'an. Akhraj ha ing qiraah sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa qiraatu Ibnu Zubair lan qiraah Ibnu Zubair wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Terus ada tambahan wa yasta'inuna billahi 'ala ma asabahum. Wal takum lan becik ana minkum saking sira kabeh sapa umatun umat yad'una kang padha ajak-ajak sapa umat ilal khairi maring kebagusan wa ya'muruna lan padha perintah sapa umat bil ma'rufi kelawan penggawe bagus wa yanhauna lan padha nyegah sapa umat anil mungkari saking perkara kang mungkar wa yasta'inuna lan padha njaluk tulung sapa umat billahi ing Allah njaluk tulung alama ing atase perkara asaba kang ngenani apa mahum ing kaum hu ing umat. Kala ngendika sapa Amr fama adri mongko ora ngerti sapa ingsun akanat apa toh tinemu apa qiraatuhu qiraahe Ibnu Zubair amfassara utawa nafsiri sapa Ibnu Zubair. Akhraj hu ing
qiraah Ibnu Zubair sapa Sa'id bin Mansur wa akhraja lan nakhrij hu ing qiraah mau sapa Ibnul Ambari wa jazama lan mantep sapa Ibnul Ambari bi annahu kelawan sak temene wa yasta'inuna billah iku tafsir wa akhraja lan nakhrij sapa Hakim Anil Hasan saking Hasan anahu sak temene Hasan ana iku kana ana sapa Hasan ana iku yaqra'u maca sapa Hasan Al-Basri ya maksudnya wa minkum illa wariduha wa minkum lan ora ana iku saking sira kabeh illa wariduha kejaba utawi wong kang nekani ing jahanam illa wariduha kejaba utawi wong kang nekani ing jahanam wal wurudu utawi wurud iku adkhulu manjing. Kala ngendika sapa Ibnul Ambari qaluhu tawi ucapane Al Hasan al wurud ad-dukhul rupane dawuh al wurud ad-dukhul iku tafsir milal Hasani saking Hasan lima anal wurudi maring maknane wurud wa ghalata lan salah luput fihi ing dalem qaluhu al wurud ad-dukhul fihi ing dalam al-wurud ad-dukhul sapa ba'dur ruwati sebagiane pira-pira rawi wal haqa lan nemuake memasang mencantumkan wal haqa lan nyantumake sapa ba'dur ruwat hu ing al-wurud ad-dukhul bi mushafihi ing dalam mushafe ba'dur ruwat fadhanna nuli nyono sapa man wong jaa kang teka sapa man ba'dahu ing dalem sakwuse ba'dur ruwat nyonone piye annahu ing sak temene al wurud ad-dukhul iku minal ayati setengah saking ayat padahal walaisa hale ora ana wa huwa hale utawi al wurud ad-dukhul iku laisa ora ana apa al-wurud ad-dukhul iku kadzalika kaya mengkono-mengkono annahu minal ayat bal huwa balik utawi al-wurud ad-dukhul iku tafsir. Jadi selanjutnya qiraah yang selanjutnya adalah qiraah ahad. Kalau qiraah ahad itu sanadnya sahih tapi dia tidak sesuai dengan mushaf ataupun tidak sesuai dengan kaidah bahasa Arab sehingga nggak bisa digunakan untuk baca di dalam di dalam sholat ya. Contohnya. Kemudian kalau bacaan syad itu sanadnya nggak sahih, sanadnya sudah nggak sahih wes. Itu bacaan syad. Selanjutnya qiraah maudhu, ini buat-buatan. Terus ada yang menambahi mudraj. Kalau mudraj ini tafsir tapi dimasukkan dalam ayat sehingga dikira itu merupakan ayat. Tambihat muhimmah wallahu alam. Kafarah majlis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.